Bismillahirrahmanirrahim. Kala waisaku. Kala ngendika sapa al-faqih ya, sampe al-faqih. Waisaku ahlun nar. Lan den tekakno sapa penduduk neraka. Ganti wong sing bling-bling. Diseret mlebu neraka. Ilan nari maring neraka. Fa idza danau minha. Malikane smarek sapa ahlun nar. Minha sanga nar. Malikane penduduk neraka wis parek karo neraka. Futihat moko den buka. Apa abu-abu pira-pira lawange neraka. Lawain rokok dibuka, mastak baladum al malaika. Mongko ngadepi hum ing ahlunar, sapa al malaika tu malaikat. Bimako mi'il hadid, lawan piro-piro, pentung-pentung ngono ya, teko wasi. Mulai kadang gue pentung atau kawasi, ngiring penduduk neraka di lebok non neraka. Faidah dahulu nalikane melebu sapa ahlunar, nalikane penduduk neraka melebu anaro yang neraka. Lamnya beko mindum adun illa lazimahu adapun. Lam yapko ora tetep mindum sangka ahlun nar. Aduh napa anggotane awak. Ya panca indra iki lho sikile tangane. Ndase. Illa lazima angin netepi yo ing adun. Adhabe napa siksaan. Wis sikile dengkule ndase kabeh. Kepui malaikat nok neraka. Dapat kok malaikat. Malaikate nyepo imma hayatun ana kalane ula. Sing diwedeni bocah wedok ta ula. Tanda suhu kang nyokot apa hayahu ing wong ya. Ula teko dicuwokot. Rasane kaya kok ula ne cilik kok wedi. Aunaro to geni tasfa'u makna murid ya kang ngobong apa narhu ing wong geni bulat-bulat ngobong sampean nek mlebu neraka au malakon to malaikat sing kala genderuwo yang dripung kepui sapa malakon nduk ing wong wapui malaikat. Faidah doropan alikan yang gepui hueng wong malakun sopa malaikat. Nane di pentung malaikat, wah sekali pentung kare bal di satu. Hawiya moko apa medun losor mengisor medun sapa wong finar ing dalam neraka mikdaro arba'ina man ing kira-kirane 40 tahun sekali pantung dayil 18 neraka mengisor sampai kaya-kaya 40 tahun mbuh biyen durung ana kilo ya.
Begitulah wong nok neraka nek disiksa. Layap lu durung tumeka. Sapa wong durung tumeka. Kororoha. Ing makna murid tane iki. Ing notoking narwa. Durung sampe notok ngisor. Sekali pentung malaikat. Sumayarfa mau kare-kare ngangkat dueng wong. Allah bopo bulat-bulat yang geni. Geni bulat-bulat tokong isor. Munggah mana, nondur digepuk mana, payatip mau kong gepuk dueng wong. Allah al-malak soh malaikat pentung kondur. Ambles mengisor mana. Wayahwi mongko medun sapa wong pinaring dalam neraka medun mengisor mana. Begitulah menungso disiksa ana neraka tapi balik mana. Siksa itu bukan kanggo nyiksa menungso tanpa kanggo ngersi dosa-dosane menungso sing digawa keng alam dunya. Luwih akeh dosane luwih suwe ngepukane sampe resi dosane baru dilebokno swarga. Contone kaya wesi nek tayenge pirang-pirang digawepuki wesi tutuki diobong sampe tayenge resi baru digawe macem-macem iku. Contohnya sama aku bisa bayang-bayang itu ngono tadi ini. Maka dianggap kusnyala nyiksa. Nak neraka tujuannya nyiksa bukan tujuannya ngersi dosa-dosa ini wong sing dilebok nak neraka. Faidah bata roksu narikane katon apa ndase wong. Ndase muncul mana gepuk mana doro pamoko gepuk. Sapa malaku hueng ngepuk hueng wong al-ukhra sapa malaikat liya muncul kono dikepuk teko kono. Begitulah nok Qur'ane sampe sampean kudu ngerti mau lho. Ojo nyiksa ku gak ngerti tujuane. Tujuane ngersi dosane menungso cek. Hatian supaya cek gak dikepuki. Nok donya kudu ngake-ngakeno njuk sepuro. Termasuk mondok iki njuk sepuro sing paling top iku mondok. Wawa utawi apa ja ndoro bahuna aidur bung gepuki mau. Yukono arti dawuh Gusti Allah diteni carane maknani paling nek sama niteni dengan sekali hataman iki wis iso nirokno sampean. Alon-alon diwolak-walik sampean kudu iso maknani Quran hadis carane kaya ngono mau. Qulu duwe Gusti Allah Taala kullama nadijat juluduhum badalnahum juludan ghairaha. Iki yo sindiran lho dawuh Gusti Allah iki. Kulama nadijat juludum nalikane wis apa cara meloncot cara saya meloncot apa juludum pira-pira kulite ahlun nar nek penduduk roh kulite wis ajur jero pian meloncot ajur badal nama kong ganteni sapa ingsun Allah hum ing ahlun nar juludane pira-pira kulit ghaira sakliyane juluduhum mau. Wis acur kulite apa nek balunge remuk cukul maneh. Ki sindiran kabeh kanggone nok neraka tapi ngerti yo neraka iku gak padha mbek donya lho. Jadi dianggep geni neraka padha gak geni donya. Iku sindiran kabeh. Liyaduku supaya padha ngrasakno sapa alunar. Ngerasa no
al adzaba ing siksa neraka. Cek iso ngrasakno dadi siksa neraka kaya mengkono. Innallaha satemene Allah kanae pono Allah wa azizan zat kang mulya, hakiman tur bijaksana. Dari kata-kata hakiman bijaksana sampean kudu ngetokno pendapat lho. Berarti kan kali nyantol ini. Yes. Gusti Allah nyiksa menungso iku kanggo ngresiki menungso teko kotoran-kotoran dosa. Menungso mutuan daya tarik. Sing iso nyeret ganjaran, nyeret dosa, nyeret keapian, nyeret keelekan sing dilakoni no alam dunya. Menungso calone penduduk swarga. Bukan manusia calon penduduk neraka, bukan. Nah calon penduduk neraka sama setan-setannya. Supaya neraka cek ana penduduke. Nah kenapa? Kok setan bahan bakule toko neraka, toko geni. Gusti Allah lho iku nggawe setan bahan bakule toko geni. Dadi setan non neraka berarti kembali pada asalnya. Oh ngono ya. Iku cara dalile kaya ngono mau. Cici karo menungso asale teko nggone suwargo Nabi Adam mimpin menungso kudu iso balik ring suwargo. Kula critane endi menjak kula ngendika sapa Al-Faqih mar pengarang kitab iki wa balaghona lan tumekona ing kita apa annahum sak temene ahlun nar kafir jo ahlun nar ngono dititeni bae hume kubabe bab ahlun nar penduduk neraka annahum iku yupat kulna yam sampe amaratin yupat daluna den ganti sapa ahlun nar kuleomen saben-saben dino sampe amaratin pitung ambalan awas kata-kata kulayaum lho. No akhirnya gak ono dino ya, dino itu kecil, dino sing ono no bumi, bumi ngumpeti serengenge, lo bulan ngumpeti bumi, bumi kecil, banding rokok waduh merek semut banding gajah, tapi kena apa cerita kulayaumin, iku mek ngiro-ngiro awas sama kudu iso. Bayang-bayang lagi, ini gak ngono di guyong Amerika sampean, guyong Jepang. Wih, nafsiri kaya ngono itu ditafsiri. Sing jeru banget. Faiza atau sana ini kan ngelak sopo wong. Wong penduduk neraka lho. Nada mau bengok-bengok wong bisur pikawan jaluk ngombe. Neraka iku ngelak bengok-bengok njaluk ngombe. Mayuk ta moko den tekakno apa bil hamimi banyu panas. Ombe banyu panas ceglok-ceglok. Waya dana nalikane smarkno sapa wong. Nek ya min waji sing raine wong. Nek banyu panas diparekno raine sakata moko lah mungajihi sakoto mongko apa makna sakoto yang penak ini mongko masa gugur gak penak itu apa lah mungajihi dagingnya raine wong apa enak apa gak penak meloncot ya sakoto meloncot apa lah mungajihi dagingnya raine wong ada minuman keras pepet lambe ini langsung rai ini gosong kesaking panasi sumaya tukulu fi famihi suma ya tukulu karena melebu apa hamim fi famihi dalam cangkeme wong ini diumpi ceglok ceglok patah sekut mengkorontok atsoro suapa piro-piro untu bame wong untune perotol wa an yabu
lan untu apa ana kene. Nabune kan semana niku kok cara gajah ana siunge. Anyabu apa untu ngarepe wong ngono bae ya. Untu bam untu ngarep. Walahatu. Apa makna murute sing penak? Walahatu lan goroane wong apa ya? Goroane. Sumayat hulu makan mlebu apa hamim banyu pan mlebu batnau ing wetenge wong. Payak tak mongko medhot-medhot ta motong-motong apa hamim amau ing pira-pira ususe wong. Ususe protol. Wayan deju jilduhu. Wayan deju lan apa saiki ajur apa ya? Jilduh apa kulite wong. Wis iki sampean ku ngarang dhewe ya. Iki nek sampean critakno kaya ngono, wis gak sesuai dengan zaman saiki. Sampean diguyu malahan kok. Iki cerita nafsiri Quran tapi cara biyen. Cara zaman 1000 tahun yang lalu. Nafsiri apa? Dikau-dikau dawe Allah Azza wa Jalla. Yushar bihi ma fi butunihim. Mongko den jur-jur bihi lantaran lantaran apa mau? Banyu hamim, bihi lan hamim. Apa ma barang-barang fi butun kang dalam wetenge ahlun nar. Qurane. Wetenge penduduk neraka mau ajur mumur wal julut lan pira kulite. Walahum lan kedue ahlun nar makomi uta pira-pira godo, pentung-pentunge kene godo gak ngerti sama pentung-pentung min hadidin sanga wesi. Nah ayat Quran iki sakjane sindiran. Kanggo meden-medeni wong jaga nglakoni Allah. Iku sindiran nang donya kaya ngene iki. Nah kabeh-kabeh engko dititeni sampean mulai teliti lanang-lanang untuk nafsiri Quran kaya ngene iki, cocoke kaya apa. Wa yu'adzabuna waqtan siksa sapa ahlun nar. Den siksa masa ing siksa saka ngersakno sapa Allah. Ayu anda pun yang atas den sekso sopo ahlunar. Sumayat una khuzana ta jahanam. Mau kari-kari celok-celok sopo ahlunar. Khuzana ta jahanam ing penjaga-penjaga ni neraka jahanam. Cukup pintu gerbang ya. Celok-celok malaikat sing jaga. Udu'u rabbakum yukhaffaf anna yauman minal azab. Udu jalukno sira kabeh rupane pangeran sira kabeh penjaga malaikat aku jalukno ring Gusti Allah yukhaffaf supaya den entengaken ana marang kita yauman yukhaff ana yauman ing sedina minal azabi sangga siksa eling maneh no senroko gak ana dina ya iya sindiran kabeh ngene mau wis iki critane neraka ngene iki wah sampean no tugas temenan lho untuk nafsiri yang sesuai supaya cek gak diguyu saiki wong Kristen pe diguyu kok nyeritakno no tafsire kok sing tak waca tahun depan ha apa iku no. Mergo gak sesuai dengan zaman saiki. Islam kudu iso nata. Walayuji punak ora jawabi sapa malaikat-malaikat. Hum ing ahlun nar. Malaikat gak ana sing gubris. Sumayat auna mau kari-kari. Oh sing dhisik njaluk ning Gusti Allah ca. Walayuji punak yujibuna wa rabbakum
Iku gak penak nih. Saliu jibuna kan bukan mufrad tapi jamak. Mosok Gusti Allah jamak. Padahal kene kata-kata robbakum. Ate makna muradae ora jawab sapa robbakum hum ahlun nar. Wis gak digubris mbek Gusti Allah. Sumayat una mukar-kari bengok-bengok atau celuk-celuk sapa ahlun nar malah malikan e malaikat Malik. Malaikat Malik penjaga neraka, komandan neraka. Arba'ina yang ada 40 tahun bengok-bengok. Pala ijib orang jawabi sapa malaikat Malik hum ing ahlun nar. Wis gak dijawabi mbek malaikat Malik. Kaya kulo namo ngucap sapa ahlun nar. Kota auna teman-teman celuk-celuk kita al-khazanata ing penjaga-penjaga jahanam. Iku yuji pun duwir mau khazana tapi nek ono kata-kata robbakum ya. Aku bengok-bengok njuk tulung penjaga-penjaga neraka. Wanta ona landungo kita tu njaluk kita celuk-celuk kita kena malah malikane malaikat Malik penjaga neraka pimpinan malaikat Malik. Malam nujib mongko raden jawabi sapa kita. Blas gak dijawabi. Halumu reneong sira kabeh penduduk neraka sae kumpul-kumpul. Walanjak moko becik ngersu sapa kita. Lah apa ya biyen kok nakal jamane alam donya. Aizauna moko padha ngersu sapa ahlun nar. Gunane apa ngersu lha apa ya aku biyen kok mbeling kok gak mondok. Tapi wala yuhna andum moko ora den makna murid ya ora den tulungi ngene suge ora den tulungi sapa ahlum andum ahli nar wis gak ana sing nulungi gak ana gunane bengak bengok ya wala yuhna andum sumaya kuluna banyak ngucap sapa ahlun nar penduduk neraka bengok-bengok maneh. Halumu reneo siro kabeh. Wal nasbir moko becik sabar sapa kita wis sabar ayo nok neraka dibetah-betahno. Wayas biru moko sabar sapa arunar. Wala yugni andu cek gak padha ndur wae. Wala yuni moko ora ana gunane apa sabar cek gak padha ya. Ora ana gunane apa sabar andu marang ahlunar. Maknane cek iso model ngono model ngene. Gak ana gunane sabar. Sesi menapa nduk sampean sabar. Menapa nduk dibetah-betahno. Bisa ana neraka gak ana gunane sabar. Wayaku luna ngono aja aku lana ya. Wayaku luna tambahi wau ya. Kaya kuluna moko ngucap sapa ahlun nar. Penduduk neraka ngucap maneh sawaun alaina ajazina am sabarna malana mimma khisi. Kabeh ngarteni dawuh-dawuhe Gusti Allah ini gitu. Sawaun podo alaina iku melarat marang kita. Alai melarat ya. Ajazina ana to ngersula sapa kita. Am sabarna ana to sabar sapa kita. Cek ngersula cek sabar. Malana ora ana keduwe kita. Mimakhis apa panggonan slamet nggon slamet. Wis gak ana panggonan slamet. Sabar yo diobong gak sabar diobong. Lho kabeh mau kanggo sapa ta mau? Kanggo ngislam bukan fadzal adzab utawi kelas siksaan.
Iku lil kufar kadi wong kafir, kafir wong PKI, PKI sing gak percaya Gusti Allah kanggo wong Rusia. Mosok jangan percaya Gusti Allah kok gak gelem. Ya iku critane kaya ngono wae kabeh. Lakin tapi al muslimu te wong Islam. Wong sing percaya marang Gusti Allah. Percaya marang Rasulullah. Iku ida syariban alikane ngombe sapa muslim al khamra ing khamr. Siji wong Tuban sing ngombe arak. Lah iki bagaimana iki? Wajaro ala lisani al kufru. Wajaro lumaku ala lisani ngatasi cangkeme muslim al kufru apa kafir. Hati-hati. Wong ning ngombe arak mendem mesti ngomong-ngomong sing dadekno dheweke murtad. Iku politiknya setan, tapi nalikane pas mendem lah ngomong senajan gak sadar tetep sah ngomongnya, ngomong la ilaha tok kano ilales langsung rokok panggonane. Yuhafu dan kuatirno opa iya zula andu yang tok ilang andu songko kapir andu songko muslim ya andu songko muslim al iman opa iman. Indah mauti nalikane mati ne muslim. Wong Islam sing sok ngombe arak. Wong Islam sing sok ngombe toak. Toak e gak piro ja arak men. Iku besok nalikane ape mati imane melayu. Akibate mati ne mati kafir. Kudah lilingi sorak pirang-pirang. Wayasin moko dadi sawo muslim. Iku min jumlah til kafirin setengah saya jumlah wong kafir kafir kabeh. Lah ini sampai ndo dadi wong kafir nalikane mati. Hati-hati temenan aja sampai kelebonan minuman keras. Minuman keras yang paling berbahaya pil koplo. Iku persane minuman keras yang lebih berbahaya timbang minuman keras. Saiki yo dibuat main-mainan pil koplo diuntal. Ayo kaya apa? Kaya mbake mongko sayuk jo. Al muslimu sapa wong Islam. Ayam tani ayam to nyegah sapa muslim ansur bil khamri sa ngombe arak. Wes ojo parek-parek mek minuman keras yo. Ruhokno lanang-lanang mek pil koplo. Ruhokno wedok-wedok. Lu yo temen lho biyen sekitar bangsa hampir 10 tahun yang lalu lho kecekel keamanan bocah wedok teko Surabaya. Aku tataan konangan go pil koplo sak cakupan. Iku bukan dongeng. Iki teko ndi go pil mau. Tak rahasiakno ja bapak mbokne. Tak tekakno. Anake ngomong wedok. Pak Gopur saya ndak diurusi orang tua saya. Bapak mbokne ngopo-ngopon anakku nok Surabaya balapan gak kena dikandani. Wis sampean gebuki sampe mati anakku. Ngomong temenan. Kula niki polisi, bojo kula polisi. Cah, bapakne polisi, mbokne polisi kok anake sampe mendem pil koplo gak karuan kebangetan. Bocah ndi? Bocah Surabaya omahe nok Rungkut. Mbah terus saya garo aku bocaya saya mondok terus mbah mau gak tau nyelidiki ngono mau cah ramene akeh ya sapa niteni iku lah gambangane wayang koti aman yasrobuha wayang koti lan lima ayam tak ansur bil khamri. Wayang koti lan nglerenono ya sapa muslim. Aman sangka wong yasrob kang ngombe manha ing khamr. Kenek maknane yang koti iku
medoto muslim aman songo wong yasrob ha wis aja kancanan nek ngateni wong sing ngombe arak nek ana ngombe arak aja dikancani yo wedok-wedok wis aja kancanan temenan pedhot putus wis didik jopar-par mek wong sing ngombe arak ketularan-ketularan sampean aja pisan-pisan marung nek warung sing ana dodol arak dosa gedhe sampean awas wa innahu idza khalata sak temene wong sak temene muslim ya iku idza khalata nalikane nyampuri sapa muslim syaribal khamr e wong kang ngombe arak nek wong islamo kancanan wong sing ngombe arak yukhafu alai monggo den kuwatirno alai marang muslim dikuwatirno marang islam opo ayusi bau minhu bari ayusi bayan to ngenek iku muslim opo minhu bari makna asli ya so ngebleduke khamer moso ngebleduk ya ya opo ambune khamer nek makna murote ambune makna asli bleduke soalnya petajah nek sawan parek-parek karo kanca sing ngombe arak ambune cangkeme lho. Bul, lha iki nular-nulari. Ambekane iku mesti sak ambekan gondo arak. Nuh, nang tengah-tengah kono mari kambus kabel iki berbahaya. Dekan wong sing ngombe minuman kok aja oleh parek-parek. Bila penuh pondok, tok nopo teko pondok, kiyo pengerepoti. Wayam bagelan sayuk jo diserok no mana ja diserok no po ayat tafakaro yang to pikir-pikir sopo muslim wihaul yaumil kiamat yang dalam pekiwe dino kiamat dieling-eling saja seksone dino kiamat kaya mengkono mau fa'in naman sak temune wong tafakkaro kang pikir-pikir sapa man fi hauli yaumil kiamah ing dalam pekiwe dina kiamat nek paman percaya dina kiamat ana swarga ana neraka ana ganjaran ana siksa palayami lu kalbu ora bakal seneng lho ya ya melu condong seneng apa kalbu atine muslim orang bakal seneng ila surbil khomri maring ngombe arak wis gak kira kadek kepingin ngombe arak nek kapan wong gelem angen-angen sing do no akhirati wala ila suhbati ora maring kancanan syaribil khomri bocah kang ngombe arak gak kira kancanan karo bocah sing ngombe khamr. Wis tapi nek bekase gak apa-apa nek wis tobat. Tobat dicontok nono Tuban Sunan Kalijogo. Asale peminum wis perampok gak karuan lho bareng mondok nono Sunan Bonang malah iso dadi wali songo sing paling hebat asli wong Jawa sapa Sunan Kalijogo liyane wali songo teko turunan Arab turun teko Kanjeng Nabi ugi conto lho nek ndi Tuban iki conto nangki Nabi bisane wong apa ya pondok Sunan Derajat iso ngrubah bocah Tuban dia iso berubah dadi wong sing pinter ngaji waruya lan den critano Anil Hasan Bisri sing Mbah Hasan Bisri rahimahullah taala annau sak temene Mbah Hasan Bisri kala ngendika sing Mbah Hasan Bisri Mbah Hasan Bisri ngendika balagona annal abda tumeka ing kita teko Kanjeng Nabi lho annal abda sak temene menungso sak temene menungso iku ida syariban nalikane ngombe sapa abdu
nalikane ngombe syurbatane sak inuman minal khomer sanga arak iswadam kok ireng apa kalbu atine abdu menekan ngombe arak gek sak ombenan pe langsung nok kene akale bukan atine nok maksude akale sak ireng nek jero ati menungso sing nok jero ati iso ireng bukan atine tapi menungso sing nok jero ati akal sing nok utek iso ireng maksude ireng ya peteng gak kena dikandani nek wong mari ngombe arak gak kena dielingno yo gak sepisan fa ida syaribana dengan ngombe sapa ambedu asane ambal kaping pindho ngombe maneh arak bagaimana tabarruk tu tabarruk at mindul hafadu tabarruat monggo monggo-monggo apa enak ya monggo sirno mindu sanga muslim al-hafadzah sapa malaikat-malaikat kang njogo kaapiane wis malaikat hafadzah malaikat apa gamane sing nyateti kaapiane wis gak ngurus ngono malah disoting malaikat rokib rokib itu yang nulis keelean atid nulis keapian atid itu hafadho itu mari ini kapan yang ngono tadi orang yang ngombe arak pimpindu ngelakoni api itu gak ketulis ya apa gak ngurus dari malaikat malaikat rokib wajah sariban ini kan ngombe sopo muslim asal samping telu tabar amindu mongko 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 ninggal lo ngopi ya cik benak ya mindu songko muslim muslim tau aja rujik ya abdu ya mindu song abdu malakul atau malaikat pati wis malaikat sing joko sama nalikane mati wis nyingkreh akibatnya ini sampai ngopi ping telu mati ini mati kapir. Iku no ceritane. Pak ya sari panane kan ngombe sapa Abdu Ar-Rabi'ah ping papat tambar amindu ora tanggung jawab nek ana iki cek padha ya. Orang bakal nyafaati, ora bakal nyafaati ya kenek, ora tanggung jawab ya kenek. Mindu sapa Abdu sapa Nabi. Kanya Nabi enggak tanggung jawab opo iki? Menungso ngombe ping papat. Gak kira oleh syafaate kanjeng Nabi. Padahal wong Islam rata-rata mlebune swarga muga ditulungi kanjeng Nabi. Wong sing pengsenane ngombe arak bolak-balik sak papat gak bakal ditulungi kanjeng Nabi. Jaroh mlebu neraka wis gak ngurus. Faida saribanane kan ngombe sapa abdu. Al-Khamisah ping 5 akeh ta. Tambar amindu. Mongko ora bakal mitulungi ngono ya. Ora bakal mitulungi mindu sangga abdu sapa ashabun nabi pira sahabate kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wis gak bakal oleh syafaat akibatnya gak ditulungi para wong apik-apik kelakuane besok lho berangkat neraka temenan. Sik ngombe maneh lho. Mafisa dianjal ngombe ping 6 tambah roh amindu mongko ora bakal mitulungi ngono bae enak ya mindu sanga abdu sapa Jibril gak bakal diturungi malaikat mafisa bi ngombe ping 7 sadi sampe 6 ya ping 7 tambah roh mongko ora mitulungi mindu marang abdu sapa Israfil malaikat Israfil Wafisaminah ngombe ping 8 tambah roa ora bakal mitulungi mindu marang abdu so Mikail malaikat Mikail wafitasi ngombe ping 9 tambah roat moko ora bakal mitulungi mindu marang abdu asamatoh biro bermolek dekat kang jogo langit samat berarti bukan langit ya
Langit gak bisa nulungi, malaikat sing jaga langit. Akeh temen aja iki. Wa fil asyirah ngombe ping 10. Tambah ro'at minu al adu bumi. Bumi gak bakal mitulungi. Wa fil hadi asyirah ngombe ping 11. Tambah ro'at minu apa khitanul bahar. Iwak-iwak ono ing segoro. Iwak kabeh besok bakal mitulungi wong lho. Wa fisania asyar ping 12. Tambah ro'at mindu opa syamsu wal qamar serengenge lan bulan. Bulan serenge gak bakal nyapa ati. Wa fisari sa'asyara ngombe ping 13. Tambah ro'at ora bakal mitulungi mindu marang abdu sapa kawakibu sawak bintang-bintang ana ing langit. Wa firrobi sa'asyar ping 14. Tambah ro'at minu al-khalaik sapa para makhluk-makhluk gak ana sing mitulungi. Wa fil khamisata asyar lho siji maneh ukhliqat monggo den tutup alahi ing atase abdu apa abu-abul jinan pir-pir lawang-lawang swarga ngombe arak sampai ping 15 tidak bisa masuk surga. Wafisa disa asyara ngombe ping 16 futihat dan buka ala yang atasnya abdu ya apa-apa bener piro pelawang neraka sapa wong ngombe arak ping 16 wis langsung bisa mlebu neraka tanpa diperiksa. Wafisa biat asar ping 17 tambah roat ora mitulungi mindu marang abdu sapa hamalatul ars penjaga aras malaikat sing jaga aras. Wa bisa mina atasar ngombe ping 18 tambah ro amindo sapa al kursi malaikat kang jaga kursi kursine Gusti Allah istanane Gusti Allah. Wa bitasi atasar ping 19 tambah ro amindo awal arsu istanane Gusti Allah. Wis terakhir wa ida syariba ngombe sapa abdu al-isna ping 20 tambah ro amangka ora bakal paring pitulung minum marang abdu sapa al-jabbar Gusti Allah kang meksa. Gusti Allah meksa kudu ngene kudu ngono wis gak kenek mbantah. Begitulah gampangane rasane. Wis tek tambah barokah sapa Jabbar wa ta'ala tambah-tambah modho bae moho luhure sapa Jabbar. Qala al-Faqih ngendika sapa al-Faqih rahimahullah haddatsana Mansur ibnu Ja'far wa wa ta Mansur ku Abu Nasr ad-Dabusi bangsa Dabus bisamarkan ana samarkan. Haddatsana Abul Qasim Ahmad ibnu Muhammad haddatsana Isa bin Ahmad haddatsana Ali bin Asim an Abdillah ibnu Usman an Syahr ibnu Hausyab an Asma binti Yazid radhiyallahu anha sapa Asma qolat ngendika sapa Asma sami itu krungu ingsun ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aku krungu Kanjeng Nabi ya kula ngendika sapa Rasulullah Kanjeng Nabi ngendika manute sapane wong syariba iku ngombe man al khamra ing arak sapa sing ngombe arak panjaalaha fi badnihi monggo dadekno manha ing khamr fi badne ing dalem jero wetenge man sampe arak mlebu ing wetenge wong sing ngombe mau bagaimana lam tukbal ora bakal den topo ora bakal den tomin dosa ngoman salatu apa salate salatu apa salat sabaan pitung dino salate gak ditampa pitung dino ning ambe ngombe arak sak ombenan bae pitung dino salate gak ketampa. Fa india adzabat lamun ana apa khamr
lamun ono po khomer iku azabat ngilangaken apa khomer aklawe ing akale akale man nek ngombe sampe gak sadar lho jare saiki mendem lam tubal ora bakal ditampa apa salatu salate man arbaina yauman 40 dina ae wong sing ngombe arak sampe gak sadar sampe mendem ibadahe gak ditampa 40 dina wa in mata lamun mati man kafir mati kafir nek sampe mati sadurunge 40 dina mari ngombe matine mati kafir nek mati kafir selama-lamanya ono neraka. Lho ngene kok ono bocah nom kumpul-kumpul ngombe arak iku lha opo ya kok kebangetan. Tapi konangan dadakan arake gaweane wong dia ya. Kula niku nene ngene perbatasan Lamongan Gresik. Kecamatan opo sing wetan dhewe iku. Palang. Lah kok iso gaweane wong Palang. Iku kaya apa sampe wong sawono sing mati lho. Bocah nem mati piro iku. Ya gak sek nom-noman ta ca sak sampean sampe lak ngombe arak sampe kebarus mati. Wong nem mati piro iku. Nah iku langsung neraka gak usah diperiksa, wis ki apa ngurusi. Wa inta bala mun tobat sapa manik kapok gak ilok taba mongko nampa tobaté sapa Allah Gusti Allah ali marang man. Tapi nek kapok gak ilok senajan asale ngombe terus gelem mondok lho ditampa tobaté mek Gusti Allah. Ana-ana aku roh. Niku penggaweane ngombe benok tuban kono gelem mondok waras kok kene. Gak ngombe ya di sepuro. Wain adalamun baleni sopaman datan mulai mari mondok ngombe mane mari wain ada hakun Allah temen Allah yang atasnya Allah opa yuskiyahu yang tau ngombe ni sopa Allahu ingman yang tau ngombe ni sopa Allahu ingman minti natil jihob minti natil hobal songko lempunge khobal. Khobal iku apa ta? Kok lempunge khobal. Kila den dawono ya Rasulullah wa mati natul khobal utahe apa ti natul khobal. Lempunge khobal niku napa? Lho khobal datan sodi doa hadinar. Nanah uwuke penduduk neraka. Ngerti nanah uwuk? Nanah sing campur darah sing ngambune buasin iku arane khobal. Misuk ge ombe-ombenane wong sing senengane ngombe arak gak leren-leren. Wa fi khabarin akhir. Paniku ing dalam hadis liya. Anahu sak temene ida syariba, nalika sak temene wong ya. Sak temene wong. Iku ida syariba nalikane ngombe sapa al-khamra ing arak. Wong nek kapan ngombe arak marotan saambalane lam tukbal ora bakal den tampa apa salatu salate wong wong nek ngombe arak sepisane salate gak ketampa lho ngene diombe wong tuban kebangeten wala saumulan ora posone wong posone gak ketampa lho ngene kok diombe wong tuban wala sa'iru amila ora sekabehane yang kelakuan-kelakuan api wong lakone apik kaya apa gak ketompo nek wong ngombe arak sepisan ae pirang dino gak ketompo kelakuan api arba'ina yauman 40 dino soalnya arak iso ngerusak wadahe utek wadahe akal sing diarani utek wa in syariba lamun ngombe sapa wong asane yang ngombe ping pindun ngombe maneh marung nang gone mrondo tuku arak maneh bagaimana lam yakbal ora bakal nampa sapa Allah salat awake sembayange wong
sembahyange gak bakal ditompo. Bahkan wala saumu lan ora posone wong posone gak ketompo. Wala sairu amali lan ora sekabehane kelakuan-kelakuane wong. Kabeh kelakuan apik gak ditompo, pirang dino gak suwe kok. Sama nina yaman 80 dino, lumayan ya. 80 dino. Kek ngombe bindu. Ngombe maneh. Wa idza syariban alikane ngombe sapa wong. Asali saping telu. Ngombe ping telu. Entek telung gelas. Faila mi'ah wa isina yama sampai 120 dino ibadahnya gak ketompo. Ngombe ping telu. Ngombe maneh sean. Wa idza syariban ngombe wong arrobi'a ping papat. Bagaimana faktu lu mau ngemate nono sir kabeh hu ing wong. Wis pateni iki apa ngene tembake tayir ngene cicok ya. Cek mati. Ki apa wong ngono ku. Gak diperintah iki perintah lho negara. Nek wong gak kena dikandani. Mendem-mendem mesti tembak bae. Wis gak usah ngrepoti. Cek mati timbangane ngrepoti nek donya malah niku. Padha menawa wong polisi ini ada orang dodol arak. Wih, nah ditembak mati bae sapa kono. Iki lho dalile delok iki. Iki dawuh Kanjeng Nabi saja jangan main-main. Warung dodol arak. Wis gak usah dia wis tembak mati dir limpang. Sing olehne mbak polisi. Fa inna sak temune wong kafir mati kafir mati kafir. Ngono gampangane hakun Allah. Temen ing ngatasé Gusti Allah. Apa ayas ayuski yen to ngombeni Allah ing wong minti natil khabar sanga tinatul khabar mau iku ya. Iye ku oparane ku wis nanah uwe ahli neraka sing ndrodos gak karuan diombeni wong. Iki cerita apa kaya-kaya nak dunia wong sing boroen nanah uwe ndrodos gak karuan diombe enak rasane jarine kila dentawaken wa madinatul khobal nopo tah madinatul khobal kola sopo Rasulullah Kanjeng Nabi sodi doane nanah uwe penduduk neraka. Silah ceritane gampangane waruwialan dan cerita ano anhobarin akhar soko cerita kang liya anau kola sak temene Kanjeng Nabi kola ngendiko Kanjeng Nabi Kanjeng Nabi ngendiko no hadis liya adzunub wal khotoya utai pira-pira dosa-dosa wal khotoya lan kesalahan-kesalahan iku ju'ilat dan dadekno apa dhunub dan datikna kuluha sekabehi dhunub wibaidin wahidin yang dalam panggonan kang siji omah kang siji maksudnya baidin ya dosa-dosa wis kesalahan-kesalahan dikumpul ono siji ning godang dikunci rapet wajuilah dan datikna miftahu apa kuncine baidin syurbul khamr apa ngombe arak. Dadi ngombe arak iku kuncine segala macam kaelekan-kaelekan. Nah, mosok kok diombe kebangetan wong tuban arak kok diombe. Iku kuncine dadi neraka siksa gak karep teko ngombe arak. Enak ta ngono kok diombe. Yakni ngarepno Kanjeng Nabi iku ida syarib banalikane ngombe al-khomru ngombe sapa wong ya al-khomro ing khomer nek wong mau ngombe arak cah fataha mau ngembuka sapa wong ala nafsi ngatasi awake wong
abwabal khotoya ing macem-macem ing kesalahan-kesalahan. Kulia sekabeh khotoya. Wong nek ngombe arak, minum minuman keras, padha nek kunci kesalahan dibuka dhewe, ya malah dadi gak karu-karuan ugal-ugal mung ngombe arak. Ya kok enak wong arak gak enak, rasane kecut. Lho, kaya apa? Nang kok diombe ya kebangetan-kebangetan lho, kaya apa? Wes diceritani kabeh iku. Waruyalan den critakno anbak di sahabat. Songo setengah sahabat ridwanullah ta ridaning Allah. Ta'ala andu marang sahabat. Anau sak temene mbak di sahabat iku kala ngendika mbak di sahabat ana sahabat e Kanjeng Nabi ngendika. Manut e sabane wong zawaja iku ngawinaken soman karima tau ing anak wedok eman sampane wong sing ngawikno anak wedoke dikawikno oleh min sari bil khobri marang bocah kang ngombe arak. Awas wedok-wedok, bapak saman kadek ngawikno saman oleh bojo sing senengane ngombe arak. Pakaan nama sakoha mokoyo-koyo nekak no sopeman ha ing karima tahu ila zina maring zino kok ngombe arak nek mendem wis ngomong sak tepake malah dadi kapir lha iku nek kapan bojo sampean tiap kumpul padha merek zino mari. Wong nek mendem iku biasa ngomong gak karo mendem berarti islame copot. Kadek wong mendeman ngumpuli bojone padha karo zina. Wedok-wedok titeni temenan aja pisan-pisan sampean duwe bojo sing seneng ngombe minuman keras. Niku nek arak sing angel nek tuban bareng saiki lho akeh lho saiki dodol minuman keras. Sing gawean luar negeri tapi dilarang sik mlebu ae nek kene wae. Bir bir bir. Bir cara jane apik birun kaapian tapi lho bukan kaapian ya kejahatan. Kupirang-pirang saiki dioperasi polisi toko warung sing dodol bir ditek ditangkep. Niku lho gampangane kasarane. Tapi gak mungkin wong di warung dodol bir nek gak wong kafir gak mungkin. Wong Islam gak mungkin wong kafir gak percaya Gusti Allah. Lha iku lho gampangane. Wa maknahu utahe maknane hadis mau ya. Iku annasyaribal khomri. Saat temene wong kang ngombe arak, ngombe bir termasuk. Iku idza sakaro nalikane mendem sapa sarwa ngombe bir dadakan mendem bagaimana kasuro kalamuhu moko akeh apa omongan-omongane syaribul khamri fitolak ing dalem megat bojo sampean wedo-wedo mendem dadakan ngomong kon tak bekat dadi wis dudu bojone sampean nek dikumpuli perzinaan padahal ngomongane gak sadar kok mendem arak. Fakot khurimat noten-noten haram no alai ingatasi syaribul khomri imra'ata sabuji widoe syaribul khomri. Ini gampangannya wawah halita syaribul khomri wal layasur orang rumang sani sopa syaribul khomri wong ngombe arak ngombe bir sampai mendem kadang ngomong gak karuan ring buju ini kadang mendemnya bocah lanang. Iku sing dadekno bocah wedok iku wis gak bojone. Iki diteni kabeh iku mergo apa mesti ngomong sing gak ngene ku politik setan ya ngono iku. Lho ngene kok sok ana ya ngombe bir kebuangeten kebangeten. Untung saiki wis dilarang mek Jokowi dodol bir diberantas gak karo. Sik nyerobotno pirang-pirang. Nok ndi? Lah kok nok Madura, Cah, nok Madura. Nyorporo bir saarat-arat nomor no Sidoarjo lho aneh wong Madura mayoritas Islam aku ndelok no TV no salah kok nyorporo bir gak karu-karuan menungso menungso
Dari mana tau? Lah ngaku tak takoni kok. Dagang Meduro ngaku. Wis leren yo jadi terusno. Ngondongakno dagangane cek lancar. Dadakan tak giring gak kroso. Dagang paling kata untungnya dadak dodol bir. Nggih kula nggih lah konangan. Gak ngerti tak bombong. Ya kecekel temenan. Wayu qalu inna syaribal khamr sak temene wong kang ngombe arak, ngombe bir. Iku sabihun kawate katok motone nyerupani bi abadatil ausan kelan wong kang nyembah brahala wis padha mek wong kafir lho ngombe bir ngombe arak iku padha mek nyembah brahala wis ditani temenan kaya ngono mau iki pedoman ya nek ngono-ngono iku dititani temenan endi cak ilang. Iki lho. Ayo. Kok iso ilang lho. Wah, mana anak saya iki apa? Dihitung toko nomor 190 piro mengisor? Piro? 6 ilang 0 lupa. Oh, 6 ya. Iku ya iku ngisor ya. Ku pedoman ya. Wong kang ngombe arak, ngombe toak, iku padha karo nyembah brahala. Ditani ngene iki. Dalil ngono ku. Khususe kanggo bocah tuban. Jadi annallah karena sak temene Allah taala iku samangarani sapa Allah. No Al-Qur'ane al-khamra ing arak. Diarani no kata-katane rijisan ing kotoran-kotoran. Wa amaran perintah no Allah bil istinab kala ngedoi anda songo homer. Kutala nodung saman ojo parek-parek arak yo, ojo parek-parek toak yo. Gusti Allah sing ngendika lho, wawa teh Gusti Allah kok wawa utawi amaro yukalu dawai Allah Ta'ala Qur'ani rijesum min amali syaiton fajetani buhu Qur'an rijsun kotoran-kotoran arak itu kotoran-kotoran min amali syaiton songko kelakuane syaitan politik syaitan untuk ngalano saman do saman diumbani arak toak. Tapi ku Gusti Allah ngendika lho, fajetani buhu. Menungso mbok yo ngedohono sira kabeh hu ing apa homer mau aja parek-parek menungso mbek minuman keras, minuman keras. Iki Quran ya. Fajetani buhu. Kamakola koe barang kang ngendika sapa Allah. Fajetani purisa minal ausan. Ngeduhono sira kabeh arisa nek kene maknane apa rijun dhuwur ngono nek kene kelakuan-kelakuan ala ya ibadah-ibadah kang salah kene minal ausan songo nyembah brahala katane padha rijun nyembah brahala dipadakno karo minuman keras nek dhuwur mawon iki ngene-ngene iki Gusti Allah sama ngendika sampe padha sindur ngono ritsun sing ajane ritsin padha-padha. Dadi kasarane wong ngombe arak padha karo wong sing nyembah brahala. Begitulah kasarane gampangane. Warawalan cerita wayurwa warawa sapa Talhah Ibnu Musarrif An Abdillah bin Mas'ud radhiyallahu taala anhu annau sak temene Ibnu Mas'ud sekretaris e kanjeng Nabi ngendiko. Kok ngelang ngendiko Ibnu Mas'ud? Innaman syaribaha naharon. Innaman sak temene wong
sing tepak anair. Anaman sak temene wong. Syaripa kangombe manha ing khomer. Nahar ing dalam waktu awan. Asroka bilah moko musyrik man bilah marang Allah Ta'ala hatta yumsi saya sore sapa man. Wong sing ngombe arak esuk lho dadi wong kafir sampe sore. Nek mati sak durunge sore mati kafir. Wa inna man sak temene wong syariba kang ngombe mandhae khomer lailan ing dalam waktu dalu asyara kamu kau musyrik man bilah mara Allah Ta'ala hatta isbih saya kau isu sapa man. Wong sing ngombe arak sore-sore sampai esuk dadi wong kafir wong musyrik. Nek mati durung iso mati kafir mau. Iki hadis iki sing cerita sekretaris e Kanjeng Nabi hati-hati temenan. Dan sing parek-parek temenan mek minuman keras. Larangan nomor saya wong Kristen delokno kitabmu. Wong Kristen larangan keras minuman minuman keras iku Kristen ya dilarang nok kitabe. Waruwiyalan dan cerita ano andu songo Ibnu Mas'ud ono mana cerita toko Abdullah bin Mas'ud anau sak temen Ibnu Mas'ud kau lagi pengendi kok Ibnu Mas'ud apa deh anau kola man mata manutai siapa nih wong mataiku mati sama man lo keliru. Ida mata nalikane mati. Syaribul khamri sapa wong ngombe arak. Nek ana wong ngombe toak ngombe arak mati. Fadfanu moko mendemo sira kabeh. Huing syaribul khamri. Wak bisuni. Suma an bisu wabrahu. Fa ilam tajid hu masruban. Wes wah bisu ni pat panu wah bisu soro saiki apa ta opo sing makno murah sing paling nek ana ngombe arak mati pendemen yo wah bisu ni lan apa kemane makno murah teh ya lan apa sanya go nalitio siro ni ing ingsun nalitio siro ni ingsun wis temenan teliti omonganku nek gak percaya buktekno sumam bisu kobro mau kari-kari ngeduo siro kobreng kuburane syaribul khamri keduen dicegah ngono dhisik manut dikeduk fa ilam tajidu lamun ora nemoni sira kabeh ing syaribul khamri masrufan ing mengu anil kiblat iso kiblat faktulu mongko matenono sira kabeh ing ingsun sing ngomong sekretaris Kanjeng Nabi Abdullah bin Mas'ud nek ana wong ngombe arak mati pendemen mariku terus keduen kuburane nek kapan gak noleh teko kiblat patenon aku sing ngomong sekretaris Kanjeng Nabi dadi nate nek wong ngombe arak nek mati rata-rata mati kafir gak iso madhep ngura niku sindiran jero lho sing ngomong kuwi wong biasa sekretaris sing paling setia Abdullah bin Mas'ud gak percaya sampai Abdullah bin Mas'ud ini bodoh gak percaya Kanjeng Nabi sampean waruya warawalan cerita sama Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala andu an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam annahu sak temene Kanjeng Nabi sak temene Rasulullah
Iku kala ngendika sapa Rasulullah, Kanjeng Nabi ngendika. Ba'atsa ngutus ni ingsun sapa Allah Ta'ala. Hudan wa rahmatan lil alamin. Kanggo paring pituduh hudan. Wa rahmatan kasih sayang lil alamin marang jagat kabeh. Aku diutus Gusti Allah kanggo ngandani menungso, nyayangi menungso cek gak bakal mlebu neraka. Mbah asal ngutus Allah ni ing ingsun liamhu al-ma'azif wal-mazamir, supaya nyirna no sapa ingsun al-ma'azif wal-mazamir ya ing alat-alat musik ya, biyen musik biyen sing dadekno wong kafir-kafir biyen sing ngono bae alat-alat musik, mazamir suling maknane alat-alat musik. Wa amro jahiliyah lan kelakuane wong jahiliyah, amro makane wong bodho-bodho biyen jaman Hindu Buddha malah usah nyembah-nyembah berhala. Berantas berhala. Wong biyen nyembah berhala. Kene ben ngono biyen nyembah wite ringin, nyembah wite apa. Kene sik menangi jaman. Wa khalafa Rabbi bi izati lan sumpah-sumpah Rabbi sapa pangeran ingsun bi izati demi keagunganing Rabbi Gusti Allah demi keagungane sumpah-sumpah la yasrob abdun ojo ngani ngombe abdun sapa kawula min abidi sanga pira-pira kawula ingsun al khamra ing arak bidunya ing dalam dunya. Menungso jari Kanjeng Nabi ojo pisan-pisan Gusti Allah ngendika. Gusti Allah ngendika menungso ojo pisan-pisan awakmu ngombe arak. Bidunya ana ing alam dunya. Ilah yaumul kiamah. Alaya sab abdun min abdi al khamr fid dunya ila hurrimaha yaumil qiyamah angin den haramno den alaya di haramno ing khamr yaumil qiyamah besok dino kiamat wala yatruga abdun nek menungso nok donyone iki lho sing gak gaduh ya nok kata-kata lah iki rapi ya ngene nek menungso gak ngombe arak waktu nok donyone nduh kan gaduh lani gadok ya ini kira sing ngerepoti kalau pertentangan baik ngurini layu diri gua abdun jadi lani itu dianggaplah tambahan baik dan yang ngerteni ya dirubah nalikane wong no alam dunya ngombe arak temen bisa akhirat haram ngombe arak nalikane no dino kiamat besok ngombe nani wong nok suwarga iku ngombe arak lho kene apa tak kok ngono mergo biyen senengane wong arep ngombe arak jadi wong Jawa gak keduga bab iku disindir supaya wong arep cek gelem ninggalo ngombe arak jaman uripe mau soale bisa nang akhirat diombene arak wae kesenengan siji mbek kene ngombe apa ayo es degan terusé walayat truga lagi lane gadok ngono kuwi kudu anu sampean kudu pinter nyeleksi dawuh ngene iki kaya apa walayat truk ora ninggalno ing khamr abdun sapa menungso min abidi sama piro-piro kaulaku jarine Gusti Allah
ilasaku itu angin ngombeni sopo ingsun u ing abdun min hadiratil kudus barik kaya mau dia cerita no kape mau tapi ne ono wong gelem ninggal lo ngombe arak waktu no dunyo ne temen bisa bakal dinumi songo minuman no pengayoman yang Gusti Allah sing maha suci ya apa minuman-minuman nok ngene swarga la iku mergo wong Arab seneng arak nok kono diombeni arak gadok gadikku sumpah Gusti Allah kata-kata la ditoto dhewe engko nek kene ngartene tak wali ngono kae gak ngrepoti kala ngendika sapa Aus Ibnu Sam'an wallazi demi Gusti Allah ba'asa kabil haki wallazi ba'asa kabil haki kola Aus bin Sam'an wallazi ba'asa ka rujuk sapa iku inilah ajidwa fit taurat rujuk ring ka sapa ngutus sapa alawi ka ing sampean bil haki lawan bener kanjeng Nabi mungkin ini sak temene ingsun wala aji dua yuk namoni ingsun ha fitaurat namoni ha ing homer fitaurat yang dalam kitab Taurat muharramatan dan haram no homsan wa isyirina marping limu alas ambalan aku ngitung no kitab Taurat Gusti Allah ngaramno arak iku ping 15. Wailun ciloko mencit ciloko temen. Risari bil khomri kete wong kang ngombe arak. Ciloko ya wong sing ngombe arak. Wa hakun lan temen Allah ing atase Allah. Ala yasrob ing yen to ora ngombe ha ing khomer. Sapa abdun menungso min abidi sama pira-pira kawulane Allah fit dunia waktu ana ing donya temen nek ana menungsa waktu nek donya gak ngombe arak ila sako angin paring ngombe sapa Allah paring ngombe hu ing abduna minti natil khobal lho gampangane bahakun alallah Allah yasrobha abdun min abidi bidunya illa sako minti natil khabar podo maknane mo kata-kata di natil khabar itu kata-kata sing artine coro jawa ini ga ono coro saya sari-sari minti natil khabar itu nunggone suargo illa sako minti natil khabar itu minuman suargo ya iku gak ana cara jone sari-sarine minuman swarga iku wong nek gak ngombe arak waktu no alam donya bisa no akhirat bakal diombeni Gusti Allah sari-sarine minuman no swarga gak ana cara jone maknane ngono waru yalan den cerita sama Malik an Muhammad bin Munkadir ana sak temen Muhammad yo kula ngendika Muhammad ya kula ngendika sapa Allah taala yakni ngersakno sapa Muhammad miyaumil qiyam besok dina kiamat yaumil qiyam besok dina kiamat besok dina kiamat Gusti Allah ngendika ainal ladzina aina kono ndi alladzina utawi wong akeh kanu kang ono alladzina ono-ono iku yunazzihuna padha bersih to ngersihi sapa alladzina anu sampe jiwane alladzina wa asma ulam pira-pira kupinge alladzina pengerune kupinge fitunya ing dalam dunya bilahwi ing dalam lelahan ini dalam lelahan itu gak ada saya kira apa
cara Jawa niku. Anilahwi wa mazamiri syaiton lan suling-suling yang setan. Telahan maknane ya hiburan-hiburan lah. Kuwi sindiran. Wong sing waktu nang donya kupinge dijogo gak sampe ngrungokno. Ya swara-swara sing lho dadi balane setan. Apa iku siji desa siji cara ngene iki wae. Sama kudu sanafsiri Allahwi wa mazamene gak iso wae tambah gawe guyon gak karuan samane. Senajan ini bukan dawuh Gusti Allah. Niku lah gampangane, tapi hadis kudisi, tapi duduk Kanjeng Nabi sing cerita. Ija'aluhum dadekno sira kabeh hum ing alazina firyadil misik ing dalam taman misik. Taman misik lengo sing paling wangi jeneng misik. Taman swarga sing gandane kaya misik ngono maksude iku. Taman swarga sing ambune wangi, mabrat-mabrat. Masa taman misiknya gak ngore. Ya taman swarga. Sumaya kulo banjur ngendika sapa Allah lil malaikati mare malaikat-malaikate. Asmi'uhum hamdi wasanai. Asmi'u paringo pengrungu sira kabeh. Kaya puster kasete. Paringo pengrungu sira kabeh hum ing alladzina ma. Ayo. Puterno kasete wong-wong nang swarga mau. Hamdi muji marang ingsun wasane ngelem-ngelem marang ingsun. Yo bisa ana kaset diputer sing isine hamdi sanai. Enak mungkin kaya apa besok rungokno dhewe. Wa akhbiruhum lan nyeritanono sira kabeh umeng aladina Allah khaufun yen to ora bakal ana wedi alai ngatasi aladina nok swarga gak bakal ana wedi walahum lan ora ana aladina iku ya khazanun padha susah sapa aladina waru ya lan den critakno an abi wa'il an syakik sanggo mbah syakik Ibn Salamah anau sak temene Mbah Syakik itu ia dan undang so Mbah Syakik kalimah mari selamatan diundang selamatan woi saiki ngono faro amoko ningali so Mbah Syakik via ono ing walimah la'abin mugnin la'abin yang piro-piro kang dolanan-dolanan kabeh mugnin kang kanca nyanyian-nyanyian kabeh iku dudu Kanjeng Nabi Mbah Syakik aku gak cocok ngene wah kerenge akibat ya ngono mau farojamu ke Bali sapa Mbah Syakik saiki ngene dipraktekno buyar sumakola mukar ngendika Mbah Syakik ini sak temen ingsun sami tukurungu ingsun Ibn Asud yang Ibn Masud ya aku lu ngendi kok Ibn Masud iki pedoman sampean kok sing piye kira-kira aja digedek-gedek no panjen iya innal ghina sak temene nyanyian-nyanyian yumbi itu piye nimbulaken apa ghina nimbulaken anifak yang sifat munafik pintu kopi yang dalam hati gara-gara nyanyian-nyanyian sing dilakono gak karena iso dadi ono gangguane hati lho kama yumbitu kaya oleh nyukulaken alma wopo banyu albakla ing janganan-jangan atau godongan-godongan banyu udan iso nyukulo suket pirang-pirang tapi hati-hati musik-musik gak karuan iso nyukulo macem-macem mau kulah kasarane gampangane. Waro cerita sapa Atok bin Sa'ib an Abi Abdurrahman As-Sulami. Kala ngendika Abdurrahman. Syariba ngombe arak lho. Nafar sapa golongan min ahli Syam sapa penduduk Syam ngombe al-khamra ing arak. Bagaimana wa alaihim? Lan iku ngatasi ahli Syam Yazid yang ma'idrim danyani iku Yazid bin Abi Sufyan iku sing dadi presiden
yaitu Yazid bin Abi Sufyan, adi Muawiyah. Waqalu lan ngucap sapa iki perbandingan ngene iki sapa ahlus sama. Ya lana halalun. Ya utawi khomer. Lana kedua kita halal lan iku halal. Iki lho ngene sing perbandingan. Kita kabeh oleh ngombe khomer, nek penggaweane wong kono sampai saiki lho. Wong Eropa nek gak ngombe arak, ya bongko hari pote iku. Lah iki ngelarang iku alon-alon, tapi malah tujuannya ditoto. Li anallah karena sak temene Allah Taala kala ngendika sapa Allah. Laisa alladzina amanu ora ana iku ngatasé wong akeh kang padha iman sapa alladzina. Wa amila nglakoni alladzina as-solihate kebagusan-kebagusan. Junahun apa dosa bima ing dalam panganan-panganan. Ta'imu kang padha mangan sapa alladzina amanu awas nafsi hadis niki iku dadi perkara iki Al-Qur'an iki kangge wong sing percaya marang Allah nglakoni apik wis gak ana dosa mangan apa wae. Iki didelok dhisik ngene iki dalile mangan celeng oleh babi oleh buyar agama iki. Iki Qur'an dalile lan wong aliran keras iki biasane ngene iku sing gawe. Fakataba fihim ila Umar. Fakataba moko kirim surat il fihim ila Umar bidzalika. Moko kirim surat sapa mau sapa Abi Abdurrahman ya, Abdurrahman. Kirim surat fihim marang ahlus sam, penduduk sam, ila Umar, mari Sayyidina Umar waktu tadi presiden, Sayyidina Umar ya ini. Radiyal ta'ala andu, wah kirim surat Sayyidina, bagaimana ini penduduk sam ngombe arak, minum minuman keras gak karuan. Tapi delok disik, minuman kerasnya modele kaya apa. Nah ini tadi delok mau selidiki. Iki perbandingan. Bilalika klan mengkono-mengkono, mengkono-mengkono ngombe khomer, surbul khomer ya. Wakataba Umar lan kirim surat sapa Umar dibales an ibas ngutuso sira bihim kelawan ahlus sam ngutuso wilayah marang ingsun. Kobla ayub situ sadurung yang terusa ahlusam mingkoblika minggi barika sawara rasi wes kira mana penduduk sam biasa ni kucak kendaraan unta ya numpak bulan-bulan saya kira pesawat saya sak jam biasa yo situ sak ulan walama kodimu nalikane pada sowan sopa ahlusam teko temenan ila Umar mar Sayyidina Umar radhiyallahu an jamaah mau ngumpul no sopo Umar lalu krono ahlus sam ashabah rasulillah empir persohabati gusti rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Weh dirapat no no kono iki termasuk minuman sing opo opo toa opo minuman ikilah lah iki saya butuh diselidiki disik. Kau singarane mendemi kau iso nggarai wadah akar rusak. Ojo pokok jenenge delok dhisik. Fasyawara moko rembukan sapa Umar hum ing ashabu Rasulillah. Sahabat sok kiai kae dikumpul jak rembukan. Fi zalika ing dalem mengkono apa? Khomer. Faqalu moko ngucap sapa ashabu Rasulillah. Ya Amirul Mukminin. Innahum iftarru ala Allah masyara'u fi nabihi innahum sak temene ahlus sam iku masyara'u fi dini malam ya dan bihillah madrib
anakum inam iku iftaru alalloh podo apa kawane mbuji kerampenake melanggar sapa alusam alalloh ngatasi kote iki melanggar Gusti Allah. Minuman keras diombe iki wasyaru lan podo nindakno sapa alusam nindakno fidin dalam agamane Gusti Allah ma ing kelakuan-kelakuan lam ya'zan kang ora ngizini bi kelawan masopo Allah Gusti Allah wah perlu dosa mlo ngelakoni kelakuan-kelakuan sing gak diizini Gusti Allah mosok minuman keras ngombe minuman keras ngombe toak kabeh no wis ing tepak fadrib anak mongkong ngetok sira mbaca sira kan ana pira-pira gulune alus ketok gulune begitu lah wa'aliyata Sayyidina Ali waktu itu saya jadi bupati bapak ono radhiyallahu anhu sakit untuk meneng fil komi dalam tengah-tengah yang kau saya tidak lain meneng gak ngomong makola di alien mau kau ngendiko sopo Sayyidina Umar saya tidak ngendiko di alien maring Sayyidina Ali ma ing apa taro ningali sira Ali bagaimana pendapatmu kola sopo Ali aro ningali ingsun antas tabiyahum antas tabi yang itu merintah no tobat sopo siro hum ing ahlusam pendapatku ojo diketok gulunya ketok gulunya sampai merintah no kengen tobat ojo ngombe mana ring minuman keras wa ilam yatubu lamun ora gelem tobat sapa alusam. Wandi mongko ngethok sira ana pirang gulune alusam nek gak gelem tobat sing ngombe arak ape gak apa-apa dipateni. Wa intabu lamun gelem tobat sapa alusam. Wandi mongko gepuk sira. Hum ing alusam samani najatah 80 gepukan. Anik kapan gelem tobat disambuk ping 80. Bagaimana fastatabab mongko mrentano tobat sapa Umar ya Umar Alusam dikongkon tobat. Bagaimana fata pung tobat sapa Alusam putuh ya wis kapok gak elok gak ngombe arak maneh. Padha pawon gepuk sapa Umar hum ing Alusam samane aja 80 gepukan. Gepukane gak nemen-nemen ya. Tok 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 ya. Mbah sing penting digepuk iku undang-undang agama. Warwa cerita sapa Ikrimah an Ibni Abbas anau sak temen Ibnu Abbas sekolah ngendika Ibnu Abbas. Lama nazalat nalikane temurun apa ayatu tahrimil khomr ayat ngaramno khomr nane ayat ngaramno khomr medun kalu ngendika para sahabat Kanjeng Nabi fa kaifa banjur dos pundi ikhwanuna utawa kanca-kanca kita aladina wong akeh matu kang wis mati sapa aladina kenapa kanca kita sing wis mati pada biyen pegawai yang ngombe arak kok saat ini diharam no wawam utawi ikhwanun aku yang seropuna ngombe ikhwan ha ing khomer konco-konco udah pesenangan yang ngombe khomer terus pun dikanya Nabi ini usah itu mana salah mau ketemu rana pokok ludawi Allah Ta'ala laisa ala ladhina amanu wa amilus soleh orauno iku ala ladina ing ngatasi wong akeh amanu kang podo iman sapa ladina wa amila nglakoni ala ladina asolih ayo bagusan kebagusan junahun apa dosa bima ing dalem barang toimu kang podo mangan wae ya sapa ladina oh iki maksude iku lah nek kapan
wis mati biyen kelakuane apik, masih ngombe biyen gak apa-apa. Ngarteni iki lho kadang diwolak-walik, wolak-walik nek kata-kata junahun fi mato'imu, wis tugas sampean nyelidiki iku ayat Quran iki tujuane iku mau mergo gegeran jaman kanjeng Nabi. Yakni maksudnya apa ya? Yakni ngarepno sapa Gusti Allah la isma ora ana dosa alaladina ngatasi wong akeh. Syarop kang ngombe sapa aladina koblat tahrim sadurunge diharamno. Nek durung diharamno ngombe gak apa-apa. Babu zajri. Habislah wabillahi taufik wal hidayah waridha inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.